siksa rasane badan sampeyan wis ora eman. Kanggo masyarakat Kuningan Majalengka sing bintang Citra Nada Bapak Rusmani Mama Ratu Ayah Rafael Ayah Krisna Katono Kakek Kang Rohmat Oh Ana sehingga saya tidak dapat ngaji ini ora suka antara kening wong tua. Ibu nabut sisian ning opo yang enok sakniti minangka dine kula dhewe. Kula kan ngerti sampeyan wis duwe rabe tapi aja maksa kula ora sanggup nyangka laraning atine laraning pikire lara segala galane lagi durung jadi siji emane setengah mati jaluk kalung dituruti jaluk lang diupuy selalu disayang-sayang sampeyan wis ora eman. Masih kangge Papai Dembung, Papai Dimas, Mimi Aleta, Papai Aleta, Singgo Jaya Mulia, Kang Ato, Bos Ganda Wijaya, Kang Wartani Bos Mimi, Kang Ayi, Kang Radia Bos Komor. Kasih hati senajana kakang duwe rabi karena kula cinta tetep dilakoni. Ora nyangka sing ora diduga sampean sulaya nyiksa jiwa raga dilawani nangis tengah wengi. Kangge Papai Dimas, Papai Dembang, Papai Aleta
Aleta Mimi Aleta, Bos Jaya Mulia, Kang Ato, Bos Ganda Wijaya, Kang Wartani Bos Amir, Kang Ayi. Puja cuma gawe sengsara, ora nyangka sing ora diduga, sampeyan sulaya nyiksa jiwa raga. Hilang wangi nangis dengan wengi. Puja cuma